Yo. Ah. Oh. Ya. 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 Lo. Oh ya. Terus. Hứa. Ya. Hứa. Lô os hạ e hố địa ya hố e e e e e e e e o hạ ơ yo địa ya hạ e chos địa ya hạ e lô os hạ e ye hố ya hố lô lô ya hố Deletek. Ayo, Mat. Andi sih. Ayo. Ini yo. Nyetrum, Apa? nyetrum. Lambemu wis setremi? Apa? Aku dimut. Mak ndrut ngono kok. Ayo, Mat. Aja gajalang Aku yo kowe. wis. Wis ayo. Salam sih, Mat. Ayo, Nje. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pitu. Ayo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuku kupat. Alhamdulillah, urung-urung itu dari bos Iya, nggih matur suwun Pak Bos. Nah, iki koyone Lancar rezekine. iki syukuran iki. Lah kok iso? Syukuran ta ya. Syukuran apa? Syukuran ae. Iki syukuran iki. Syukuran mergane apa? Mau gowo. Oh, gowo. Iki gowo iki. Lah iya. Lagune apa? Lagune Lagune Salamun. ora sik. Ana Apa? lek Rudi. Ana lek Rudi. Kawula cilik Suwakatut. Oke. Ya. Iki ana anu, yoga mudun. Lah kok mudun? Yoga mudun. Lah kok mudun piye? Kecuali sing suling tok. Ayo. Tukang kendange ora mudun, sing liyane mudun. Milu joget gantian, ora iso nabuh tok penak men. Ayo mudun. Ayo tukang suling, tukang gede liyane mudun. Yuk kabeh wae. Ayo. Heeh. Ayo. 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 Mudun. Ora iso. Cilililiton. Ayo, Ayo muduno. Apa iki, Des? hei Andes. Hah? apa lagune Ayo mau kue. Surat penjajah, surat penjajah. Oke, Oh baik. iya. Hah? Sing ora mudun pokoke sing rodok bendhe, yo sing liyane mudun. Sing Wis ora ya, nabuh. tukang kendang ora. Lah Ayo. ya
Liyane, wetengi loro, kegeden. Urung ising mesti adul. Sing liyane mudhun. Ayo, ora iso. Adul sing kok iso gokulu ngising. mudhun. Lah iya. Ayo, ono Ayo. gunane kok ya. Lah iya. Ayo. Ben rodok semangat ora ngantuk. Ayo, gejal rumangsane joget kepenak. Kene. Ayo. Ayo. Iki. Iya, Mas Sindan karo Mbak Sindan joget ora? rupane lo biasa. Ayo joget. Kalau rumang. Sindane kok joget. Sindene iki lho. Ayo, Joget. joget. Ayo. Yo. Ayo, mudhun. Ayo. Ayo, lah yo. Heeh. Pilu kabeh. mawon. Weh. Sing ora nabuh joget. Ayo. Ayo. Oke, sing tukang kendang tinggal karo. Aki ado-ado kok saka Papua kono kok. Tukang son medhun ora? Lighting medhun ora? Mas Jimbong, ketua bos joget. Daliluna
meneh. Meneh. Los sing nuthuk penak koyone. Meneh los. Pengen nak joget los. Hah? Wis wae. Sing gedhe ora do jebongko e. Wis, rampung. Wis cukup. Pun balik. Rasane kok ngono kowe wong golek duit to. Langsung dadi. Piye? Tapi Met. Rene o Met. Sun, jos ra. Yuk tambahi neh kabeh. Wis kabeh. Bagi wong loro ayo. Ini Met. Ya, Matur suwun, Bos. Iya, lancar rezekine sehat-sehat. sesuk joget meneh ya. Heeh. Gajal. Aku mau Mas Jimbo ning mburiku to. Heeh. Mbakone metu mes supere metu ngeluk kandhane kok. Rumangsane. Saiki gantian sing wedok, Met. Heeh, urung. Awakmu sing gawa ya. Heeh. Sing marai joget. Kowe nyanyi? Hah? Kowe nyanyi? Iya. Iya, aku nggo wedok. Iya. Wedan tuwa-tuwa kabeh. Adik, malah bubuk. Adik. Malah bubuk nih kok. Wayahe goyang kok bubuk. Kobra. Brondut. Lagune sing anyar lho. Lagu apa? Sepasang remaja jatuh cinta. Didung deng dong dong tak dung tak dung dang dung Ya, dong tak dung. sing nyanyi ya. Dung dong tak dung dung dang dung dong tak dung dung dang dung dem. Matang gede. Kowe iki rasah nyanyi. Aku Aku tak sing marahi. Iya, heeh. Yo. Aja medun-medun des ketok wis iki lho. Leng klotroke iki lho. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mbak Hilka engko tak salfok. Oh, pawangi dong joget ki, Des. Dijak, Des. Pawangi. Ora apa-apa. Ayo lansiane kuwi. Jatuh. Ayo lansiane kuwi dijak. Ayo joget ki, Des, ki, Des. Sepasang remaja jatuh. Putra Barok Budaya. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asara.
tolong ya ya. Tolong tolong. Yuk yuk yuk. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Yuk. Des, ana sepasang remaja jatuh cinta ya nang Des. Walah. Jebule lagune dhewe, ketuane dhewe ta kuwi. Oh iya Pak ya. Pinter ya Mas Gus ya. Bar iki barengan mantu geden. Ye. Jebul nek disandingi yang iki ya bagus, Mas. Iya. Heeh. Yo Bagus. pinter tenan juraganku cah. Ning yo mirip ya jebule ya. Bong. Gendang dirabi selak sadar. Piye Mas Limbung? Namanya Mbak siapa, Bang? Mbak siapa? Kenalke dia. Mbak Fania. Oh, Mbak Fania. Mbak Fania. Mbak Yani. Oh, Mbak Yani. Kowe ora dibayar lancang. Ayo dong. Yuk meramaikan suasana yuk. Ayo. Pai sawai tikel wai gunakap jadilan patene jimbung. Ayo, Bung. Kuwi iki sepeke kalem aja dipeksa. Oh, aja diganggu sik. Oke, manis-manis sik. Iya. Heeh. Oh, ganjur manten, Des, ganjur manten. Oh, kebo giro. Gua boleh gawean ya. Pengombyonge teko ceritane. Oh, yeah. Gusti dadan. Cirap. Arep Sabdata Pitana. Anenggih pundi to kang minangka kinarya bebukaning panyadra. Panyadra ing ratri dalu punika. Senadyan to akeh titahing jalma ingkang sinangsa nganing pertiwi sinangga ing pertiwi sinangsa ngangkasa ora kaya gumelaring ana ing tlatah dusun Barongan. Sinunta ingkang minangka kinarya bebukaning panyandra ing dalu punika ora kaya mantene lanang cenanangan MC-ne ditabrak.
wonten nasibat jalma kelawan wanita ingkang katemben nandhang asmara kaya sinangsa ngandhewining asmara dewaning asmara Bathara Kamajaya Dewi Komerate ingkang lenggah wonten ing kahyangan Cakra Kembang Sinten calon temanten kakung ingkang gagah pideksa pakulitane kuning nemu giring Mas Rian utawi Mas Jimbung iki tothoke mantene lanang kuning gedhe dhuwur Pisang sanggan Mas. Ya. ingkang sampun kepareng ngadeg jejeg jajar lumiat kalian pun ingkang calon garwa Dumas bekta pisang sanggan asung pratandha pilih tiyang sepuh tansah sumanggeng sesangganing putra putri calon risang temanten kekalih sinartan panjurung pandonga mugya risang temanten kekalih Gya genira tumuju wonten madyaning bebrayan enggal tansah hantut runtut dandan genggang sarengpa sinten ingkang minangka dados Dumas dalu punika wonten iki lanang apa wedok senajan Dumase rada kurang sethithik pun Mas Bagus Andes kalian Komet dampyak kaya barokaden dandani kegandengan Ndara Wiyaga cepedhanane pramila gending temanten cekap semanten iki MC-ne ya urung jelas keterangane pramila bubar yuk Maju ya. Nos. Nos. Aduh, panut kita. Yo. Nos.